Mas Joko Kedumaran dan kawan-kawan Lampar Kediri Sugeng Mohon. Wojo Pokoknya ora lali bersyukur. Gedekne rasa syukur sareng-sareng kalian para warga masyarakat wonten ing Kayen Lor, Majo Klitik Joglodo. Dawuh kleresan Mas Kangko. Nggih. Mujudaken syukur ring Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Insyaallah Cina
masyarakat Kayen Lor. Insyaallah ridho lan hidayah sedaya tumurun dumateng warga masyarakat Kayen Lor sedayanipun. Ah, sehat awake, dawa umure, lancar rezekine. Niki kula katitik yai-yai Kayen Lor nika anggenipun kagungan kajat. Kaya ngeten niki guyubipun Mas Kang. Ya. Saestu kaya-kaya kula meri. Meri perkara Kayen Lor senasa kados pundi wilayahipun radi Kediri pinggir. Tapi ini yang bisa membawa nama baik desa dan membawa nama baik kabupaten dan membawa nama baik negara Indonesia yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk masyarakat Kayen Lor. Hebat loh Mas. Tur pendak taun loh Mas ngene iki. Saestu. Wong niku nek berbagi kebahagiaan orang dadak duwe pamrih, yen bersedekah yo ora dadak ngewehi balesan. Insyaallah panjangkahipun mesti dipun ridhoi kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Laras. Nyatanipun sampun pinten kaping panjenengan sowan? Wis ping 20 njajal. 20 kula niku lagek ping 4. Ping 4. Ning sik dicicil sitok-tok niki. Rencana. Dadi lawak wis suwi rene lagi pisan iki. Apa wong kula niku anggere dipel mboten saged tok. Apa ya? Mboten saged ora gathuk duwite. Mboten. Seniman itu tabu kalau kita membahas materi. Betul. Jadi kita itu pelaku seni mengemban amanah budaya wonten tetembungan ingkang indah. Napa Mas yo? Budaya kuwi yen didol larang, yen disuwun mesti diparingke. Dikeke. Mula kados panjenengan, yen ngedol budaya niki atribute mahal, Mas. Mahal. Tapi karena nyambung silaturahmi, menanamkan tali persaudaraan, arepa propila sing penting nyambung paseduluran. Betul. Niki, Mas. Nggih. Kula bengi niki mboten petung duit mboten. Weh. Kula bar niki mboten cah nemoni panitia, mboten cah nemoni bandara, langsung pulang. Neng bandara barangnya ngopo? Bendahara. Oh bendahara. Berarti orang goleki Pak Lurah, orang goleki Bu Lurah. Bu Lurah itu mboten. Oh. Bendahara nggih mboten. Bu Sekdes? Mboten kula langsung bali. Sebabnya kok langsung mulai? Wis lunas 3 dina dek iki kok. Mula kula wis langsung bali mawon. Iki ora adimu ngomong kok cengengesan. Aku dene yo melu ngomong ora. Celelekan iki. Nek adine salah ki dibenerne ora malah diguyu ngono kuwi. Lah nyamuk lho kan mau bandara. Bendara. Iki nyambut gawe lho, ora guyon ngawur bae. Aku nek kowe omong aku kudu guyu. Ya seneng ya pegel. Lho lah ngopo? Wong ini momentum bahagia. Momentum yang penuh dengan keberkahan. Momentum yang penuh dengan syukur. Lah kok sampean sedih ki ya ngopo? Lek perkara syukur saya itu syukur. Lek perkara memperingati dalam rangka BABN aku juga memperingati. Tapi dalam rangka awake dhewe metu gitu. Napa, Mas? Bawa dandanan gila meneh malah kayak wong temu manten. Iki wong ki ora ngerti, wong wis dikandani. Ya, Kepiye-kepiye rupa kuwi nggawa rega. iya. Arep sampean tak dandani ngene lak regamu lak ketok larang tok. Mergo lak kok mesti nemoni bandara. Tapi lambemu. Pangapunten Mas Kang. Nggih. Mbah Lurah. Mbah Giran. Nggih, Mbak Mantan. Tongkat estafet dengan Keng Garwo, Bu Evi. Ini yang ada sinergitas dalam kepemerintahan yang solid. Gitu. Bener. Sebab napa? Mbah Giran nalika semanten, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah Giran nalika semanten lenggah ngasta pusaraning pranatan desa. Bener. Ngantos sak monten dangunipun. 2 periode kuwi sak periode 8 tahun, dadi 16 tahun. 16 tahun. Lajeng dipun tampi tongkat estafet kalian Keng Garwo. Bu Evi. Bu Evi, berarti ini mempercayakan bahwa pemimpin desa Kayen Lor, nilai Mbah Giran ngantos Bu Evi, pemerintahan desa dan kepemimpinannya itu jujur dan transparan. Omongannya mau ditanggap kuwi. Kok ngentahi to? Wong adekmu ngomong tenanan lho, Tuk. Mbok ya melu disurung ngono. Iki gak iso muni piye-piye iki lho, adine lanang ning kene iki lho.
Omongannya mau ditanggapi mesti ngelem. Tanggap piye secara bahasa tata krama itu harus iki cengesan meneh. Aku wis ngomong yang kudu guyu. Kowe rasa cengesan. Gage ndak ngomong jajal. Ngene. Piye, Cok? Tak guyu. Aku bengi iki malah ditangkap malah guyu dhewe lagi bengi iki. Heeh. Delok kuwi. Biasane guyokne wong ning kowe guyu dhewe. Malah sing guyu niki. Ngopo perkarane? Ya niki wae perkara ketemu bandara. Sekolah awake dhewe iki yo butuh guyon. Iya iya. Mbok kira terus guyokke wong awake dhewe ra butuh guyon. Butuh hiburan. Nanti nangis aku Pak. Napa? Gini, Iya. Mas Kangko. Heeh. Suatu kebanggaan bahwasanya Kayen Lor Nggih. ini dalam rangka memperingati PHBN Rada maju. Bersih desa juga. dan juga bersih desa loh. Kalau niku saya dulu bangga. Bangga. Walaupun saya niku baru pertama kali nun saya jenengan ndereke jenengan teng mriki, tapi saya melihat antusias penonton ingkang dalu menika itu sangat-sangat berbahagia. Karena apa? Ternyata Kayen Lor ini warga masyarakatnya cinta terhadap budaya Indonesia. Heeh. Gini mboten? Betul. Loh, saya itu loh bos, saya itu bangga. Napa mulai ing dalu menika acarane ketok megah, ketok sukses, Meriah. ketok meriah menika lah. Jangan bener-bener salah. Heeh. Niki sponsornya gede bos. Ada sponsor itu? Loh, ada endorse, ada sponsornya itu. Kowe ra kemeruh lho. Malah aku ora ngerti lho, pendak tahun rene lho. Aku dune nggon limbukan mulak wis dicantumkan nggone Mas Kanto. Mulane kalau mau ting lebet mau kok orang ngrungokne Mas Kangko dawuh sing mendukung support acara pada malam hari ini apa kan jeneng sebut Oh, donatur utama. donatur utama, sponsor utama. Apa kuwi, Jo? Menika lho, Laskar Bakso menika Matane Kayak wong dodol. kayak wong dodol mbok etutke iki lho kok iso. itu sponsor lho iki. Ngawur dudu sing bener ki sponsore produk unggulan dari Malaysia. Apa? Celengan Upin Ipin iki. Lah wong kene nyambut gawe iki malah semayan karo kenekan iki lho. Lha kuwi gendakane congpe kok kuwi. Oh iya, Pendak tahun layak. anggar ketemu ya ngono kuwi. Layakno. Dados Kayen Lor menika Mas. Piye, Dok? Alhamdulillah Bapak mantan lurah, Buat Haji Sugiran. Bapak Haji Sugiran turun sekarang menjadi lurah garwane. Heeh. Amin amin. Bu Evi. Ini sing didhawuhke sing diaturke Mas Jopri dadi tongkat estafet dalam kepemerintahan desa. Heeh. Ini memang betul-betul dipercaya oleh warga masyarakat. Niki lho. Heeh. Loh, alhamdulillah. Ibu loh. ya 3 periode. Ibu 3 periode. Nggih. Bapak 3 periode. Dua tapi 8 tahun. 8 2 tahun, periode. Mas Hasto. Insya Allah saya yakin kalau bapaknya itu dulu menjabat sebagai kepala desa dan akhirnya tongkat estafetnya turun kepada istrinya. Ini betul-betul keluarga Bapak Sugran ini sudah dipercaya oleh warga masyarakat Kayen Lor. Alhamdulillah, alhamdulillah. Terbukti Pak. Terbuktine Loh, apa? nggih ngeten iki. Dadi lurah niku sok kula nun sewu. Kadang-kadang kepemerintahan dalam apa yang menjadi misi visinya beliau. Kan misi sisi tapi contohmu ya bleset. Mississippi ki apa lho? Ah, iki apa? Mississippi ki sungai terpanjang di dunia lho. Oh iya iya Lho, bener. kowe nun sewu lho. Dadi Mississippi ini sesuai dengan misi visi. Heeh. Loh, Iki omongane wong kisinan ki. loh, tak omongi. Babas. Ini berkesinambungan. Iya iya iya. Mississippi ini berkesinambungan dengan misi visi. Heeh. Mississippi itu adalah sungai terpanjang di dunia. Misi dan visi Pak Sugiran mandap wonten ing Ibu Evi. Ini program panjang yang selalu diprioritaskan untuk kepentingan warga masyarakat. Alhamdulillah tepuk tangan untuk Loh, Bu Evi lho. Loh, Kaya saya ngene. lho. Kamu kok cerdas sekali toh Mas? Ngawur kene Kok iki tahu dengan Mississippi? sekolah blok-blok iki. Kene iki sekolah kok. Oh berarti dulu di jajaran bangku sekolah menengah. Sekolah menengah kejuron minggirnya aku. Aku Ya jenenge sekolah, ya. sekolah. Bener, bener. Jadi penting. Dadi nun sewu, niki seperti dalam keluarga saya, Bos. Ah, piye? Raja Mas Juro. Alhamdulillah. Keluargamu ki? Loh, iya no. Raja Aku ki Rapenan. saka lho enggak. Keluargaku dari keluarga seniman. Nggih. Dan alhamdulillah kalau kita percaya dengan seniman, apa yang menjadi profesi kita, Betul. insya Allah alhamdulillah. Saya nunggu angka kemiskinan itu sudah menurun, Pak. Masya Allah. Nggih. Berarti keluargamu ya Iya, angka kemiskinan sudah Menurun. turun. Karena sampean menjadi dasar sandaran keluarga. enggak. Ya menurun ning aku, ning anakku saya miskin kabeh saya. Turun. Iki apik lho omongan iki apik iki. Kuwi jenenge trayo trah. Lah yo, Kere iki yo lah yo ngono kuwi. menurun kan ya bener toh, menurun. Ah menurun ki tegese nek menurun ki saka
nilai tinggi terus rendah, kuwi menurun. Nah, kuwi berarti kan asumsimu ki terlalu cepat. Jangan seperti itu, Bos. Wah, kuwi lho. Ki nun sewu. Dadi nun sewu, Pak Kangko. Piye, Pak? Pak Kangko ing dalu menika ngasta dateng Kayen Lor menika sudah 20 kali. 20 kali ini salah satu angka yang nun sewu, angka yang yen kula mastani nggih Pak Kangko nggih. Angka sing diarani angka sing sakral. Kalih dosa 20. Masya Allah. 20 ulang tahunnya Indonesia yang ke-80. 80. Yen diotak-atuk gaduk wong Jawa. Nun sewu nggih Mas Kangko. 20 karo 80. 80. Jumlahe piro? 100. 100. 100 omone piro? 100. Yen dijumlah Ayo jumpa yo 100. tetep 1. Loh, piye ta kuwi? 100 ki yo 100. 100 ki jumlahe piro? Jumlahe Angkane 1 lho. lah yo 100. Jumlahe 1. 100. Kowe iki ora male. Mau jare 1, saiki 100. Nah, iki kesusu. Tegese 100 menika Pak Kang. 100 tegese. 100 menika saka tembung sa menika sayek saka kapti. Tegese gumolong nyawiji antara pejabat kalih masyarakat, insya Allah sinergi pejabat dekat dengan masyarakat, dan insya Allah masyarakat akan melekat jadi pejabat. Karena menanamkan persatuan Dan kesatuan, apa yang menjadi kepentingan masyarakat, insya Allah pejabat akan melaksanakan tugasnya menuruti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Betul. Gini mboten. Nggih. Sam niku saka tembung sayek saka kapti. Mulane sing dalem sayek saka kapti pejabat karo masyarakat sami ugi kalih panjenengan dalang kalih para wiyaga. Menika saged dipun wastani sayek saka kapti. Menika yen adewe ngarani menika manunggaling kawula Gusti. Dhuwur obah ngisor ya obah. Obah. Sama-sama ada kekompakan. Menika manunggaling kawula Gusti. Oh. Niki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek ya. Saestu menika ilmu Jawa. Kula niku sakniki nun sewu, kula nyinoni babakan kejawen. Apik Mas, apik. Wong Jawa ki ya kudu aja ilang jawane. Leres. Sa. Sayek saka. Tus. Tus menika saka tembung. Tus. Suwi men to Mas. Mikir. Loh, katanya kamu itu kaya komputer cepet. Tus menika saka tembung tus. Tas tus. Wangel tus jangel. Yo tembunge tus kata awalnya itu tus ngono lho. Tus. Nah, ngono. Tus menika saka tembung tus. Ora celelekan lho. TUS. TUS. Tene. Tatak uki usaha S menika salat. Oh iya, Tatak mlakune usaha apa sing dikarepne ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Menika sampun terbukti belinya Ibu Lurah dan juga Bapak mantan Lurah. Menika Pak Lurah ngagem saka Ibu Lurah ngagem jilbab. Menika sing diarani budidaya oleh ning aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebabe Pak Haji Giran kok ngagem songkok ngopo? Mengko lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Ora iku atribute piyai. Lah ya songkok. Song menika saka tembung song. Songkok. Menika songkok. Ya, song tegese. Song menika saka tembung ora gosong atine ning bakal urip kesehatan. Wah, kok Kok menika saka tembung kok menika mangkok. Mangkok menika filosofine wadah. Jadi madai aspirasi masyarakat insyaallah akan melaksanakan tugas beliau sebagai pejabat. sapa kuwi? Pak Mantan Lurah Pak Sugiran. Sugiran, Sugih. Oh, Giat. Ran Menika sak paran-paran. Wah. Sugih belionya sehat awake sak paran-paran ki saka tembung mararana masyarakate lor etan kulon lan kidul insyaallah tidak ada jiwa diskriminasi antara satu dengan yang lainnya, semuanya akan diratakan kesejahteraan marga masyarakat desa Kajen Lor ini yang selalu diutamakan. Lho kuwi lho. Dadi merata. Mulane dipercaya akhirnya turun ning Bu Evi, Pak. Ekonomi. Insyaallah ekonominya akan melonjak tinggi, warga masyarakat Kayen Lor insyaallah ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Makmur. Menika vitalitas, tenaga, hebat, kudu kuat. Dadi persamaan gender. Itu yang selalu diutamakan. Gitu, Pak? Betul. Iki imane kuat. Beliaunya Ibu Lurah Evi dadi beliau Ibu Lurah wong wedok. Insyaallah imane kuat. Mergo godo-godo itu berbagai cara. Mergo Bu Evi ini sudah diakui negara bahwa seorang wanita adalah tiang negara. Dan Pak Sugiran itu sudah diakui bahwasanya beliau ini sebagai
mriko dadi Lah ndi yo tiyang jaler. oh iya lah yo kaya ngono kuwi. Hebat lho Pak ngeten iki. Oh, dadi sampean bisa mengetahui Lho iya, keikhlasan beliau itu. ikhlas. Dadi keikhlasannya Pak Sugiran iki non sewu. Iki non sewu. Kulo lek nodi niki nodi nggih. Nodi iki lek wong kadang-kadang ora ngerti nodi iki apa ngono ya. Jajal. Jajal. Jan iki dadi dalam ikhlas. Ikhlas. Ikhlas, sabar. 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 Sakniki kulo tekon. Heeh. Jenengan umpama mlaku teng gang nggih. Nggih. Ning kono nek dhuwit 100.000. Niku sampean cukup napa mboten? Tak cukup. Sampean pendet. Tak cukup. Berarti sampean ki nun sewu. Kadang-kadang sampean tuh masih mempunyai rasa bahwasanya itu bukan hak jenengan tapi tetap jenengan cukup. Nek ngono tak cukup. Iya to, Mas. Sik to, kata-kata sing kula cekel kata pertama wau. Dan cukup mboten? Tak cukup no. Tak cukup. Lah iki salah. Loh, maksudnya diambil tuh diberikan Sik. kepada orang yang tidak mampu kan? Garis apa? besarnya dicukup ora? Dipendet. Nah, wis mek kuwi tok. Wis mek kuwi tok. Neng gang nek dhuwit 100.000 dan cukup mboten? Tak cukup. Nah, wis titik. Berarti intinya Mas Kangko, Berarti nun sewu sik gelem jukuk duduk duweke. loh. Lah tapi kan tujuannya beda. Tapi kan duduk duweke. Lah saiki nek sampean tekono Mas. Ayo. Lah saiki nek kowe Pripun? mlaku liwat gang. Nggih, Enek dhuwit 100. nggih. Mau jupuk ora? Mboten. Weh, kemaki kowe. Lah nyapa kemaki? Lah kok ora gelem mbok jipuk Lah kemliti? wis dijukuk Mas Kangko mau kok. Lah kuwi dijukuk opo? Wong dhewe 100 cok. Tuh. Kowe ra sini aku lho. Iki bendara iki wis Bendarane ora enek sik wis ning bandara. Mas Kangko iki lek mikir ya tenanan lho. Lho aku yang ya bener ora? Iya ning nggonmu ngucapi ya sing pas. Aku ngomong nek kowe ngomong ngono kuwi blesetke pikirane Mas Kangko to jenenge. Jenengan nun sewu. Apa? Nggih sembahyang. Sembayang. Sembayang anake kaji kok. Niki kula tingali sedaya warga masyarakat iki kan jiwanya Religi. religi niki. Oh iya. religi. Niki kula tekok jenengan. Jenengan mau Jumatan. Jumatan. Saiki kula tekok. Jenengan niku pas Jumatan umpama. Pas Jumatan delalah nun sewu nggih. Nun sewu lho Pak. Delalah sapine jenengan niku kucul. Jenengan pirsa. Apa yang Anda lakukan? Lah, sapine langsung tak parani no, gumule no. Berarti jenengan kurang kusuk manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki putrane Mbah Haji Sukron Suwanda lho. Putrane Mbah Haji, tapi lek nun sewu dalam beribadahnya seperti itu, nun sewu kuwi kurang ikhlas, Bos. Sik tok. Lah nek wong salat gek terus panjenengan sapine ucul terus goleki tok. Iya no. Lho, bener to, Mas? Berarti salatnya batal, Bos. Kok batal saiki Loh, nek lah ngubur sapi yo. Lah lek aku nyebut kok. ibadah Yo, Jumatan. Jumatan mau. Terus sapi muncul. Yo. Kowe piye? Loh, yo meneng ae panggah salat. Kemaki lah ucul ngrusaki gone tanggane. Lah aku lak duwe sapi yo. Ngomong oleh ra duwe. Walah, layakno, Nyapa? layakno. Kowe ra ndek sapi. Kene sapi. Berarti ndek anu wedhus. Duwe. Ndek wedhus. Duwe. Masya Allah. Ndek wedhus. Duwe. Ngono kok ora sopan sampean ning ngarepe Mas Kangko. Lah nyapa? Lah wong wedhusmu wis sopan kok sampean karo Mas Kangko ora sopan. Lah kok iso? Wedhuse kluthuk. Heeh. Wedhuse kluthuk. Iya. Niku liwat ngarepe Mbah Kaji niku lho brangkang, Pak. Wah. Sopan santun Sopan. adab. Nggih. Adab bisa nduring ilmu. Niki. Lah kok niki liwat ngarepe Mbah Lurah-lurah kok bedigasan kaya ngono kuwi. Masa Wis mbokon brangkang aku. Seneng lek aku dikira garangan. lho. Lah nek lak sik aji wedhusmu to timbang kowe. Kowe ora wedhus? Ngerti? Dan pirsa wedhus? Mek. Saiki tak tekoni wedhus. Apa? Wedhus ki madhep ngulon. Buntute ning ndi? Madhep ngulon buntute nang etan lho. Nah, saiki tak tekoni. Lek wedhus ki madhep ngalor, Buntute nang kidul. salah. Lho, kuwi lumrahe ya, Mas. Lumrahe. Nek ndase ning etan buntute ning kulon. Wedhus madhep ngulon, buntute ning ndi? Lho, ning etan. Saiki lek wedhus madhep ngalor, Lho, buntute ya ning kidul gitu, Mas. salah. Iya. Salah. Dia panggah ning etan. Kok ning etan iki lho? Lho wedhus mek noleh tok kene ya. Kan madhep. Iki lho, Pak Liye wedhus iki pintere ramok. Kowe tak tonyo tenan lho kowe. Alah lek menunjuk ndek iki lho pari yo. Wong digugu tenan gunemamu kok iso. Ya, Ngene iki fungsionalnya beda. Ya, ya. Nyih, Lah kowe mari pegel kok. pegel pijet lho. Iki ora kok pegel perkara awak, Mas. Ning pikiran, dijak omong Mas Kangko ya penak, tak jak omong penak. Nggo
Basa omong karo sampean angel lho. Angel ora digarap. Lho. Ya, diomongi repot lagi. Heeh. Sik ngengkel ngumpani kuwi. Domong aku wis izin banyol kuwi aku. Oh, repot era. Tun papunten. Ah piye? Niki lak nuansanya nuansa syukuran. Baby, sehat selalu ya, Bu. Ngono. Pak Sukiran. Yang mana? Oh, beliaunya itu. Sampun pirsa. Beliaunya itu loh. Bu Epi yang ngagem Ngagem jilbab. jilbab itu. Wah, kayak istrimu ya. Istriku juga seperti itu. Jilbaban ngoten. Oh iya, berukut. Masya Allah, ndase wis enek. Enak cilik. Oh iya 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 iya. Sehat ya, Bu. Terus ya, yuding nih. Lho ora, aku nek karo bojone iki ya rada mangkel lho, Pak. Lah apa? Kepiye? Penonton sing linggo pakir. Nggih nggih. Sawangok ini kayak numpak kol. Kowe aja sembrono lho. Ibu-ibu itu pejuang pahlawan wanita. Juang opo? Lho, lha iki ibu-ibu sing mirsani ngene iki rumangsamu. Kan sore ngadeg lho. Sore ngadeg lho. Kae lenggane tembok ki direwangi senajan to diseneni kancane ya Heeh. peksa. Ket sore ya. Lho ngono, kowe kok krasake wong wedok. Lah bojomu kuwi mbok diragati ben apik. Tuh. Berarti roh bojoku. Ya ora. Oh, audien wae ngerti Kok kok. Mas. nyongkot piye ngaul. Biyen nyongkot urung tak rabi. Begitu aku dadi dagelan laris, saiki wis gak nyongkot neh. Lah pripun? Untune ndek tak kawat. Masyaallah. Alhamdulillah begitu tak kawat iki udan terus sambil bledek lambene. Berarti yo ngono ki nek azab. Wong ki sak madya, pangapunten. Heeh. Bu Evi itu beliaunya itu sederhana. Heeh. Sak madya. Biasanya pejabat itu lah mesti diapik-apikke, Ya. dienek-enekke. Heeh. Tapi kesederhanaan beliau Pak Haji Giran kalian Ibu Evi, Bu Haja, iya. itu semua kesederhanaan. Mula perlu dicontoh. Sing ngomong sederhana sapa? Kowe tak tekoni. Iki non sewu. Secara riset penelitian saya, wong wedok itu non sewu lebih boros. Boros apa? Ora percaya tekono Bu Evi. Bu Evi ki ning lemari jilbab lek 12 sak luwih. Tapi Pak Sugiran ki paling sokok mek loro. Ayo, tekono. Tekono. Berarti boros wong wedok. Wong wedok, Pak. Jilbabe kata Bu. Ayo, Bu Evi, baca jilbabe kata datang lemari. ayo. Ngene iki delon. Beda. Kok Pengajian beda. Yasinan beda. pertemuan PKK. Kan beda, PKK beda. Akeh lho jilbabe Bu Evi. Ini Pak Haji Giran. Loro yakin lah. Iki sing dikira tak apik sing ning omah wis bulak. Yakin lah. Contohnya angger jebles. Loh iya lho, iki riset lho, Bos. Penelitian lho Pak Kangko. Nun sewu lho. Iki riset. Heeh. Penelitian saya dan sudah terbukti Iya. 99,9% ini nun sewu. Ini sudah diakui, Pak. Diakui perkara apa? Loh, diakui dengan riset penelitian saya bahwasanya wong wedok niku nun sewu. Dengan situasional nun sewu. Wong lanang ki apapun bentuk pengorbanannya itu demi seorang wanita. Alah, ya panggah wong wedok. Ora iso. Panggah wong wedok ki nun sewu menangan dhewe. Delon. Tuh, ayu. Ibu ki. Sing niku lho ya ayu. Dandan cantik, jilbab ya becik, wedaan ya celaan ya lipstikan. Ya ora? Nggih. Ayo ya. Wong lanang delon iki. Oh. Ireng-ireng koyo ngene iki. Iki pengorbanannya beliau, loyalitas untuk seseorang wanita. Bos, nun sewu kowe aja nun sewu semenang-menang karo wong lanang lho. Aku ki perwakilan. Lah kok malah nesu karo aku ki lho. Loh iya lho. Lho aku lah ngandake Bu Lurah itu seorang wanita, pahlawan wanita. Loh, tapi kadang-kadang kata-kata nun sewu, kadang-kadang kowe diskriminasi karo wong lanang kowe. Sekarang kan emansipasi. Emansipasi boleh, tapi seharusnya persamaan gender itu harus diutamakan. Lah wong wedok salah apa jajal? Loh, dandan ayu-ayu. Matamu dandan ayu nggih bojone kok iso. Sing ngomong sapa? Loh, yo mek nek tontonan tok dandan ayu. Jajal ning omah, kok nggih daster jebol-jebol. Ya ora? Ewang ono to Mas? Lah kenyataane yo ngono, bojoku lek gelem macak yo ning ngarepe wong. Ya ora? Ya lek pas tanggapan tok dandan ayu. Ndek iki live TikTok lho. Nggih daster kok klewer lho. Harkat martabat kaum Ora wanita. iso. Kamu jajah. Loh, tidak menjajah, Bos. Saya berbicara realita ini. Ngene iki melek sewengi utuh. Perjuangane kanggo sapa? Kanggo keluarga. Sing ngomong Nggih sapa? gedhekke anak, nggih minterke anak. Sing ngomong sapa? Loh, iki lho paling dienggo tuku skincare dhewe. Loh. Wong wedok itu dienggo tuku skincare dhewe. Lek wong lanang iki dienggo kebutuhan rumah tangga saulan full, Bos. Loh, deloken kowe laruh
Dolanan bowling kena beling. Apa kuwi? Sing wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Oh. Ya ora. Delokan wong lanang-lanang iki lho nelongso iki. Hidup wong lanang. Kenyataan iki kaya ngene iki. Jangkrik Nganti ireng-ireng direwangi ning tengah sawah. Tengah sawah Pak Kakak. Golekne sapa ngono? Wong wedok. Lah iya. Wah, ya ora. Hidup wong lanang. wong wedok-wedok ki nek ora percaya karo wong wedok, ngopo bulurah nggon kayen lor kok ya wedok. Mergo seorang wanita itu adalah nun Hei. Wah. Nek aja. Tapi kalau tidak didahului wong lanang Pak Sugiran, Apa? ora mungkin Bewi dadi lurah. Tapi kowe kudu ngerti bahwa seorang wanita itu sudah nun pangapunten. Apa? Arep ngaji ning diwe iku mesti ana unen-unen surga ada di telapak kaki ibu. Kapuk lambemu lho. Apa? Kowe lek surga di telapak kaki ibu berarti wong lanang iki sikile neraka. Tak jejeg cengelmu lho kowe engko. Sik to, Pak. Eh? Aja guyang-guyu to, Pak. Aku ora melu-melu. Ayo. Ki aku Ayo. iki yo rada-rada miris. Bahaya lho kata-katamu iki. Berarti lek wong nun sewu, dunia itu paradok. Enek awan, enek bengi, enek isu, enek sore, enek dhuwur, enek ngisor. Lek di telapak kaki ibu surga, berarti telapak wong lanang ki neraka. Tak jejeki kowe. Lah sing apa rak sampean? Lho tapi kata-katamu aja ngono. Lho, ning aku tetep belani ibuku. Ora iso. Kowe arepe ngoyo bojomu sedina 50.000, sedina 100.000, ndase mumet, Mas. Mumpete nyapa? Ibu-ibu dhewe bojone 50.000 kon dadekne mang dina ora kemeng sirahe, Maksudnya piye? Iki 50.000 kon dadekne mang dina nganti mekare rong kecakup. Utang Utang mekar. bang titil ora kan. Utang mekar ditagih wong wedok delik, sing ngadepi wong lanang, sing nyaur wong lanang. Apa wong wedok? Ya ora. Ditagih bang lho wong wedok delik, sing bayar wong lanang. Ngengkel kowe. Hidup wong lanang. Hidup lanang. Ya krek lanangan tok ini kene. Bosok kowe. Wedoke ra enek sing ngewangi kok. Ben bosok kowe. Anu kene, hidup Pak Wedok. Hidup Pak Wedok. Iki mek telu tok Itu hambleset iki. Ayo le. Biarpun saya tetap non sewu. Ibu-ibu tidak mau berontak karena wong wedok ki sarwa ngalah. Nyapa ngalah? Isuk wis tangi isah-isah. Gitu Mas Kakak. Sik neruske olah-olah. Njur sik nyepake seragame anake sekolah. Betul. Awan ditinggal ning sawah. Arepe kondur awake ya sik saya. Agek mlumah ki lho. Sing lanang ki ya celintisan grayah-grayah. Lanangan-lanang ki piye jajal ngono kuwi? Wong lanang ki ngewehi kaya ning wong wedok, berarti tanggung jawab wong wedok itu juga harus melayani jasmani maupun rohani. Ah terus, Balik wong wedok ra gelem digerah-gerah, wong lanang tuku apa piye? 150.000 lho. Jos. Heeh, sak bire kuwi. Ya kowe, tak tuku apa piye? kowe muni 150 jos lurah-lurah seneng ta kuwi? Ayo. Iya nek lak menyakiti hati seorang wanita, Mas. Lah lek gelem disakiti yo layanono. Kowe rayayan, Mas. Aku nek muni ngono duraka lho sampean. Nyapa? Biyen ra ngelingi to, iso dadi rung, iso dadi lambe, iso dadi mata, iso dadi tangan, iso dadi sikil sak randuning badan. Sing ngukir sapa? Wong lanang. Sing meteng sapa? Wong wedok. Kene kok semena-mena karo Lek wedok. ra ditukokne vitamin wong lanang, lek ra diterning bidan, seneng lek anakmu lahir nek stunting. Lah nek lak mesake wong wedok, Mas. Tekok ibu-ibu kuwi. Yo, Toh nyawa, toh pati. sing ngomong sapa? Meteng gembel ponang jabang bayi. 9 wulan 10 dina ya, Mbak. Lorone kaya ngono, Mas. Lho wong meteng mek arek imang-imang ngene. Sing kerja wong lanang, sing ngangel. Lah ngedeni ngetokke ya lara lho, Mas. Sing bayari sapa? Wong lanang lho. Lah yo wis. Ora usah dideni ya mlotot dhewe metu yo an. Ijane anak apa to, Mas? Kowe mbiyen ki kok hidup wong wedok, hidup wong lanang. Nun sewu. Yo, Isamu sehat biyen mimik susune sinten? Ibu. Yo gene kok kowe ora ngelingi ibu. Ibu ki susune mek loro lho. Lek akeh koyo susu kirik masamu. Rengkil.
sampean kuwi ya ikhlas lho. Tanggung jawab yo. Lho, iya ning paling ora lek yo ngerti to. Kok dadak hidup wong lanang, hidup wong lanang. Wong wedok ki yo duwe tanggung jawab. Apa? Tanpa ada seorang wanita kok kowe muni hidup wong lanang. Kamangka sing iso menghidupkan wong lanang ki wong wedok-wedok lho. Siapa sapa? Lho. Kudune lak hidup wong wedok. Apa? Lah sing menghidupkan tekmu sapa nek Sing wong ngomong wedok? sapa? Tek kono lho, wong-wong lanang-lanang lho. Kok jam 5 esuk hidup dhewe. Iya. Iya. Kadang-kadang wis inceng-inceng. Selintisan yo Mas. Omonganmu ki nyeng sarakne atine wong wedok, Mas. Lho ora salahne. Mbok yo paling ora ki seorang wanita itu kita angkat. Ngene, lha iki tak angkat, bojoku tak angkat iki. Pirang meter? Ini bos, bahasa iki gini, kita tidak adu argumen, Terus tapi kadang-kadang kita itu yen iso wong lanang wong wedok ki aja rebut bener ning rebut salah. sing mbok maksud Persamaan gender derajate wong wedok wong lanang saiki padha wae. Oh iya. Wong lanang ya aja sia-sia karo wong wedok, ya harus menghormati wong nah yo lanang. ngono lho aku seneng Nek wis wong lanang karo wong wedok iki bersatu, insyaallah akan menuju keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. ora kudu sing lanang ning dhuwur, Wong wedok ya ora kudu ning dhuwur. ning sor. Ning ngisor ya ora masalah. Dadi wong wedok iki ning dhuwur, wong lanang ning dhuwur, wong wedok sing ning ngisor. Kadang yo wong wedok ning dhuwur, Kadang wong lanang sing ning ngisor tegese wong ki luwih becik nyun pangapura tinimbang ndak ngowahi pangapura. Ngono lho, Bos. Diomongi tenanan malah cengengesan iki. nyenengke iki. Sapa sing ngomong penak ning ngisor? Iki lho lambene iki lho. Iso penak ning ngisor piye tau ning ngisor keturun kok iso. Ngono. Ayo kene, tembange Pak. Kersanipun jangkep nggih, Mas. Ya. Karena niki titipan saking Rama Panjenengan. Apa, Mas? Kula niku nalika semanten bapak yang nderekke. Heeh. Pak Jolego niku sing dageli Mbah Haji Sukosondo bapak kula. Oh, ya almarhum ya. Nggih. Kok iso medun tumurun ning sampean ndageli aku. Nah, mula niki Gusti Allah niku nyiptake umate hambane niku mboten ngerti karepe kepiye ning tujuane mesti apik. Heeh. Kula bapak rumiyin nderekke Rama Panjenengan. Heeh. Jur sakniki kula nderekke panjenengan. Iya, iya. Tur kula tesih emot. Kelingan apa? Ngendikane Mbah Sukron Suwondo. Heeh. Sing penting wayang kuwi tetep lakon, ya tetep lagon, ya ana lucon. Heeh. Mula ingkang dipun rangkum menjadi 3L. Heeh. Lagon, lakon, Lucon. Mbah De Sukron Suwondo sing dageli pake, Mas Kangkor sing dalang sing dageli awake dhewe, lah sok ben Jendra sing dalang, sok ben sing nangkap anak. Kok sing dageli ora anakmu sing nanggap anakmu? Anakku wis dhuwur kok derajat. Wah, iso Saka bapak. lho, apa dek iki ya wis tes-tesan masuk? Tes masuk kemarin. Masya Allah. Dadi tentara. TNI Polri. Iya no. Masya Allah. Kapan? Bulan kapan? Agustus deh. Anak dagelan nih. Loh, tentara, Pak. Loh, saiki dinas nang pundi? Ning dalan. Oh, Babinsa. Karnaval iki karnaval. Apa? Bocah ki njaluk Masa dimulai. barat. Kok malah karnaval. Ayo kene coba. Aminor. Pak Joro. Ayo Mas Ucu. Nggih, iya. Kali sidan no. Wis tau. Tapi kersanipun barokah nggih, Gus. Oh iya ya. Heeh. Anu, niki salam kali dulur lanang, Kang Samirin. Oh, enek Kang Samire. Niko biasa niki so. Oh, kene iki apa jenenge lingkungane agamis. Mula ya disolawati apa piye ngono sing apik men selamat sekabehe donya lan akhirate. Insyaallah. Nah, ya. Pun to poe sedaya nu ikhlas. Coba Mas Ucu. Mas Wijel Kanggo. Bareng nggih. Ya. Tuh, Kak. Ya. Contongmu iki lho. Wong mau wis pas kok iso blesek ki piye to? Wis pas to. Ayo coba nadanya Mas. Wis. Salatullah. Ayo. Salatullah. Mas Kangko. Salatullah. Yuk kita bertiga bareng. 1, 2, 3. Ya. Sa. Contongmu neh. Do omongi bicara. Oh, Akan ning bandara. Kok Angkor. sa. Ayo bareng. Tuh, Kak ya. Sa. Tak tunjuk. Bareng. Tuh, Kak. Sa. Bareng tuh,
nyanyi yo provokasi. Enggak, tapuan. Ayo kamu di situ aja. Siap. Salatullah. Salatullah salamullah ala Rasulullah. Stop. Anak haji. Selawat kok bleset iki. Bleset piye ta ya bener. Ayo Mas Duduk jajal sih. Aku. Salatullah salamullah sampean. Allah Toha Rasulillah. Iya Mas Kakak. Salatullah salamullah. Ayo kowe. Gentenan jare. Ora. Iki salah. Ayo. Ora, iki salah. Apa kok iso? Ben jajal iki Mas ganti apik iso. Ayo. Aku sih. Tawasalna bi bismillah wa bil hadim Rasulillah Wa kuli ucap bismillah. Wa kuli ucap bismillah. Lah kok lek tak benerke kok ora lucu. Oh, iya. Piye to iki? Pancen yo tak salah. Apik lho. Dengan kudu derek lho iki. Ya. Wiriko sayukur. Ya sinden-sinden barang melu. Sik. Acarane lah bersedesa kabeh rawuh dereng kedonga Kula cok kudu derek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. aja kudu Derek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Askan kok persiapan. Bulurae namine Bu Evi. Epi mugi kata rezeki. Yen dipirsani seneng ngaji. Memang Bu Evi cantik sekali. Yen dipirsani kok seneng ngaji. Memang Bu Evi cantik sekali. Garwane ke Bapak Haji Kiran. Bapak Jikiran. Ayo, persiapan. Kuwi tekku. Kowe ora nesu wae. Diwarahi sik. Kuwi tekku kok. Iya, sabar. Ora, kowe iki kudu Lah kuwi yo kudune tekku. nek ibadah bareng-bareng kok iso. Garwane Bapak Haji Kiran. Pak Haji Kiran tetap tampan. Rino wengi manembah pangeran. Rezekine sang parang-parang. Rino wengi manembah pangeran. Rezekine sang Sarang. parang-parang. Salatullah. Bersih songrang kepulang tahun. Nek kula ki nek pun ngeten jenengan gak persiapan. Lah kok ya ora ngomongi aku kok. Kula lah pun ngomong to.
Omong piye? Di mana kita ketemu di panggung harus ada spontanitas. Oh, ya. Persedeso karo ulang tahun. Sesarengan sami nyuwun Gotong royong kabeh mesti turun. Insya Allah wargane rukun. Gotong royong sedaya turun. Insya Allah wargane rukun. Terima kasih datang masyarakat. sedaya tansah manggiya sehat Saben dina nindake salat. Insya Allah selamat donya lan akhirat. Saben dina nindake salat. Insya Allah selamat donya lan akhirat. Salatullah. Matur nuwun sedaya panitia. Ojo angel-angel to. Weh, kene lagi mikir lakon aku. Panggah omong. Karena ini semua mikir, Pak. Matur nuwun sedaya panitia. Panitia semoga bahagia. Jangan lupa selalu berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat dilindungi dari yang Maha Kuasa. Kowe malah yo bleset contohmu. Ono ki wis bleset Mudah-mudahan semua panitia dapat dilindungi dari yang Maha Kuasa. Wis bleset, Pak. Bleset iki wis. Aku akan medhot dagelan iki kon mikir diangkrek. Enak ya tenan. Kalian ngapain suka? Yo, kita. Monggo. Giliran sini. Kamu anu wiwi. Ayo wiwi. Gini. Ayo. Tung tak tok yo. Gro. Wah. Aja kaget no. Aku sing teko. Wah, sing burung. Kenal-kenal. Sing burung tepung iki lho. Areke wis jemut. Sapa to? Kilo Wiwi Widayati. Sehat ya Yiki? Alhamdulillah, Mas. Ya. Sudah pedot terakhir aja nih gue ini. Nanti Gresik dong. Resik ning gone pupuk. oh iya nih Gresik. Iya. Petrokimia. Ojo maju kok. Nggih, Mas. Saya Halo. Payu katarak. Yo to Mas diragati ya. Lah iya. Lah kae mbok ragatono kaya ngopo ya nganti entek ditku ya pangkah wedok ngono kae. Yo, tapi ya nek ora tambah Lah tambah iya kan wedok. tetep wedok bener to. Iya. Kok nek tak mau kelek kok WA aku, Mas. Oh, piye? Keranjingan. Kersanipun jangkep nggih. Heeh. Kersanipun Mbak Wiwi. Yayi kalian lor kok jemenaki, Mas. Apa? Gending nggih seneng. Heeh. Lagu nom-noman nggih seneng. Heeh. Hura-hura nggih seneng. Iya. Kula kersanipun Mbak Wiwi yang mempunyai satu pemikiran positif untuk Multivitamin. masyarakat. Ini termasuk sembarang iso iki sing iso darani multivitamin. Mungkin. Kok iso, Mas? Kok multivitamin nih? Sembarang iso ya. Multitalent. Nah, multivitamin tapi Heeh. kowe nang mbek multivitamin. Mbak, ya. Pripun, Mas? Pun derek jenengan. Ada request, Bos. Boten enten. Duet, Mas. Mboten enten. Hah? Duet. Oh, duet ya, Mas. Ah. Janda baru nggih, Mas. Oh, siap. Nggih. Wah, janda baru. Kaya pas lah. Kok ya pas kuwi ke rondo lho kuwi. Lawas tapi. Oh, tapi sekarang yang harus kita up lagi, Mas. Ah, iya. Tembang-tembang dahulu-dahulu yang harus kita up lagi. Ruangnya
mengke lagu-lagu sakniki sok kula nggih sok kesel. Oh iya. Yang tidak mengurangi pentatonis dan diatonis. Ini adalah kolaborasi notasi di antara musik dan gamelan. Oke. Ya gen cetok ya dibawani sithik pilek to. Oke. Jada baru kok. Ora nek bapane to kuwi. Boten, kamu sari kok. Ora nek. Jeb-jebane sing pas, Mas. Piye? Jeb-jebane sing piye njalukmu? Deg-degan dek tok tak betul cet. Nganggo mandek. Ada jeb-jebannya. Bosane wong las jep-jepan. Atau deg-degan dek dang ding cet dang ding cet tak tuntung cet. Bisa. Jeb-jeban. Mas Lutuk yang jeb. Oke. Aku sing ngomong Sing jeb-jeban. Jeb-jebanmu sik nyetrum Mas. Kuwi lah hook jab swing. Kuwi metode tinju e. Ayo. Deg-degan Mas. Kamu kok gak ada gerakan belas ini? Intro sik to Mas, ben ketok gamelane Enggak, aku kok. juga iku gek lagune lali. Oh, ora. Iki tak gawe nih. Pertama ini lagu. Coba Mas. Nino. Jam-jamane mau piye jam-jamane? Ribet to jenengan. Cacah gen ngrungokne. Deg-degan Mas. Dadeng. Tak tuntung cet. Oh iya. Ya, Pak. intro sih. Intro. Ya, dah. Ya. Mas, ini yogonya Mas Kangko ini lah penuh dengan spirit, semangat. Kamu kok gak pakai spirit? Ini spirit saya itu Fanta. Itu Sprite. Lah yo ngapa lho Mas kok lemes ngapa? Coba. Deg-degan. Indo Mas, tak tutup cet. Oh bisa. Balik, tutup dulu. Deg-degan. Dua kali kok tambahin apa toh? Ini spirit. Kadung penak ya, Duk. Aduh penak Pak. Heeh, lah dibablas ke mana. Deg-degan. Jantungku deg-degan. Kamu kok menyatu? Berarti ada hubungan chemistry. Hubungan emosional. Oh, Saya tuh sebetulnya ada hubungan emosional karo Yogo. kok perasaan. Enggak, nanti aku lagi ketemu Yogo ikut emosi kan. Hubungan emosional. Mergo kalah kok emosinya. Sajake wis klop ngene. Oke. Sikat.
Wis apal gerakane. Aku sing nembang sampean sing gerak. Engko nek sampean sing gerak aku sing nembang. Lah tak penake to. Adeg-degan. Kok gak ada gininya toh Mas? Biasa. Dangdung, dangdung, dek, dek, dangdung, dangdung, dek. Minta gerakan ini. Iya. Wah, coba. Adeg-degan. Iya, malah aku kowe bekecotmu ya. Kowe iki yo ngono kok kowe. Yo madepe teng Mas Klutu. Heeh. Pamane sing wedok sampean. Heeh. Ngono. Dangdung, dangdung, dek, dangdung, dangdung, dek, dangdung, dangdung, dangdung. Lho ora kuwi mau kan. Lah Mas kudu kan ngene aku tak wahi bokok ngono lho Mas. Kan ngene ngono to kuwi mau. Sik, Bos, sik, Bos. Pripun, Pak? Walah cakrat nyawer. Lah kok ngelwis batu. Tukang son lho. Tukang son. Heeh. Ayo. Adeg-degan. Jantungku deg-degan. Enak toh? Piye? Bayo jari iso madu-madu to. Sing wedok basa diceplutuk ki nembange lali. Heeh. Lah kuwi suwe ora kesentuh dadi. Ora nyetrum. Cara salahno pro. Heeh, iya. Perro. Nelo. Ya. Wes sing penting Tresno. Aku yo Tresno. Aku ya Tresno. Aku Joko sing penting kono. Gandung etelo. Yen wis padha gek kono kendang opo. Anu entuk salam ki Mas Jo. Sing wis nanti nimbali awake dhewe sak kanca. Kalingan ora sampean karo aku dhisik. Tau ditimbali wonten ing Kepulauan Riau wonten ing Batam. Masyaallah. Pak Haji Samijo. Nah, Nah, janipun nggih. bulan apa, Mas?
bulan timbali teng Batam. April. April kalau wingi janipun dipun timbali mriku Mas. Heeh. Ning krono nggih kula kalian Mas tasih kathah damelan. Heeh. Nyuwun pangapunten dereng saged sowan warga PWKT. PWKT Paguyuban Warga Karanganyar Tentrem. Nggih. Oh, ngono. Alhamdulillah. Salam teng Batam nggih Mas. Nggih, menika salam kagem Mas Jok Linting karo Jok Lutuk. Nggih. Kula sik kalingan numpak bis. Numpak bis menika nggih Jepang menika. Numpak bis Sing bonceng supir kentut ya. Sak lawase urip aku dintuti supir bis Batam ya kuwi. Kok iso? Lah piye to bise meledos tak enceng kok mbri lah kok supire ngene. Mak bruwet to jan. Menika bil apa Jepang. Jepang. Kan seksine lho. Kancar kebledosan. Lah kok urung mingkem lho. Menika bis menika bil up Jepang. Nggih. Lah kok bledos. Matur nuwun. Lanjut ya. Loro ya. Nggih Mas nggih. Mayang karo anu sapa jenenge kuwi sapa jenenge? Anu Wanda. Ya kene lho. Support musik. Bergembira, Bergembira semua. Sudah bebas merdeka. merdeka. Jep. Isi jare jep. Halus iki. Jep aku halus. Iki mau jenenge Garapan Anyar. Nggih. Kenapa saya membuat spot seperti ini? Karena jiwa nasionalis kita harus jiwa nasionalis harus kita Betul. Coba, biarpun ini seorang seniman, tapi harus mempunyai attitude dalam kebudayaan. Mencintai. Coba. Siap. Maju satu langkah ke depan. Oke. Hormat. Gerak. Jok lutuk jo nyawang to. Jok lutuk. Mana suaramu? Ini semangat. Mana semangatmu? Ini semangatku. Merdeka. Merdeka. Siap. Siap. Weki wong sinden loro wek krungu lho. Ayo sindene. Siap. Istirahat di tempat. Siap. Jok duduk. Siap. Siap. Ki komandane kelep. Kok kelelep piye to iso? Ayo coba, kamu namanya siapa coba? Ayo. Wanda, Pak. Ini tadi lagunya apa? Apa? Garuda Pancasila. Garuda Panca. Oh ya benar. Ya. Garuda Pancasila. Aku lepas dukungmu. Benar. Anu kamu coba nama siapa? Namaku Mayang. Ayo coba ini lagunya apa? Coba lihat. Yuk dilihat. Endi? Dengarkan. Lah iya. Ayo. Gugur bunga. Betul. Ayo jam duduk. Oke. Lagunya tuh Pancasila. Kamu harus tahu ya. Kamu harus tahu. Ayo. Lola lela. Sorak-sorak bergembira. Ganti. Mau kayak Garuda Pancasila mau. Mau itu mencela-mencela. Ayo coba kamu siapa namamu? Mayang. Ayo. Indonesia Raya. Betul. Mas duduk. Ayo coba. Apa Mas duduk? Kuwi pas kita lagu nasional anu kasete nglokor. Kowe kira ngerti. Bocah iki mape lho. Soka-soka bergembira ngono. Lah ya pengke.
Ora, kowe ngerti ora? Iki di antara cah loro iki enek sing perawan karo enek sing wis duwe bojone wis ngerti ora? Ah, jelas. Jelas. Lah, Iso bedakne ora? sakit ini dari gerak tubuh kita Mas. Bocah niku lek anteng, niki pun di bojo. Karena apa? Pengalaman. Loh, niki lho obah ngeten iki. Ngosek ngeten iki. Niki kok golek sinyal, sik perawan ngeten iki. Oh. Lah bojoku lho ngoten biyen. Piye? Bojoku biyen sik perawan, coba golek sinyal aku mlaku ketemu aku ya. Terus ngene iki. Ate sinyalmu ya Mas sinyalmu. Aku yo ketemu lagi. Gatel ya. Ini kacau. Ah, Mbak Mayang ini sudah punya 2 anak. Oh, 2 anak kamu. Ning disawang kaya jek bocahane ya. Bocah. Lah, awakmu ki sik bocah, tak delok kaya duwe anak papat ta awakmu malah. Wajah itu ada yang non sewu. Wajah itu ada yang boros, juga ada yang tidak boros. Sok kala nom ning wajahe boros iso dadi tuwa. Iya. Ning sok kala umure tuwa ning iso baby face. Bener. Betul. Wajah-wajah seorang apa kekanak-kanakan itu ada. Oh. Iki kitae non sewu. Senajan Bojoku yo ngono. Bojoku walaupun umure tuwek, nggih, tapi wajahnya itu baby face. Kekanak-kanakan. Oh, ngono ya, Mas. Kayak anak gorila. Bangsamu iso. Coba Dek, tembangnya anu we. Dikeke kepenak nggih, Mas. Oh, enggak, lagu sing tren sekarang loh. Loh iya sama Coba lagunya itu apa itu? ayang-ayang. Ayang. Coba kamu coba Wanda. Kamu masih sekolah ya? Sudah lulus. Kuliah? Yes. Isi. Nggih. Iki ketoke Udah ngajar, sudah ngajar. Dereng. Oh, berarti kamu itu pengalaman kurang. Lah pripun? Lulus kuliah urung ngajar, itu salah. Bojoku ki ora kuliah, tapi langsung ngajar. Masnya dadi guru. Tuh, ngajar aku bendino. Aku bentuk ceples iki. Kurang ini. Kudune langsung nyanyi no. Garuda Anta Cina. Coba. Wanda, ayang. Kotmu bos, Mas Jono. Coba Wanda. Cantik. Kamu sama itu Mas. Duh, aku Kasihan. Ini biar sama aku aja. Soalnya aku itu orangnya serius. Kamu kan selalu berpura. Lah nek sajake kok sirmu karo Wanda karo Mayang moh ngono ngopo? Piyak-piyak lu aku sik apik koyo ngene lho. api oleh tilas. Kabeh iki tilas, Mas. Kowe mbiyen iso ning ngene iki tilasane saka bapak. Kabeh iki tilasan, kabeh iki gentenan. Kowe arep sugih so yo gentenan karo anakmu. So anakmu genti karo putumu. Kabeh iki tilasan. Kula seneng golek tilasan. Koyok kowe ya. Oh, cangkemmu. Lah yo tilasane Pak E kok padha karo mau to. Kowe iki omong aku rasa digugu. Lah ngelingna aku to. Aku lak dengi ngaji karo Gus Baru, karo Gus Ilham. Semua itu akan bergantian. Yo tetep dadi tilasan. Tilasane mbahe biyen teruske karo putrane. Terus putrane dewasa duwe anak, teruske meneh karo anake. Lah mulo kan kabeh tilasan. Seneng golek tilasan. Aku ora. Lho musik iki. Ngomong apa ora pati cetha? Do Dewa Dewi tilasane. Sing apik to, Mas. wis sesuk budal dhewe. Lho pancen sesuk prei yuk kudu gitu. Kok gak deng. Sesuk. Heeh. Do omongi. Kamu sama itu loh. Aku ora nek sing ngono. Boleh aku sing ngene iki yo. Sengamu cilik-cilik. Glon alise ketel kaya rambut tok. Walah, Ora yo, Mas. bojoku ngono Dik. Kan alisnya tipis, Mas. Heeh. Rambut marai bojomu ditato. Akhirnya dilesel to kayak Tipis, entek kayak akhirnya rambutnya. brundul Mas alisnya. Akhirnya tukane obat penumbuh rambut ning gone Ayo. Pak RT tek. Ning gone ini Mas, jual beli online. Ah iya. Penumbuh rambut cair. Oh iya, dileletne. Ditetesi gitu kan. Tetes nih. Lah kok ketika turun bledek. Tak deloki rong dina tak kok raine iki rambut tok. Lah anake gendruwo yang yo. Wah, layakno dek iki aku ning omahmu tok. Bojomu turu mengkurep tak kira marmut lho. Kuwi ngono dilasamu. Cobi Mas. Ah. Mas. Dek, coba sampean. Ah ditesik sakrunge nyuwara. Wanda. Wanita adalah wanita selalu
depan laki-laki. Amarah, pada amarah. Dah itu adalah dari mata turun ke hati, dari hati turun ke hati. Iya. Kalau tatapan matanya menanamkan di dalam hatinya. Oh, baik. Jadi turun ke hati. Berarti ya panggah. Oh, sing lanang ya pekok, sing wedok ya Coba deh. Aku seneng sama. Oh, pipimu deki. Masya Allah, ya. Lewat cowok loh. Kamu pipa iki lho pipine deki kok nyapa mripate cowok. Coba kamu jangan gini tuh, Dek. Nah, bisa. Kamu tanganmu yang kiri enggak punya kegiatan ya? Enggak. Boleh pegang tangan saya? Boleh. Asik. Loh, kok tanganmu halus? Enggak pernah kerja ya? Kerja no. Betul. Iki aku mau wedhus. Aku pertama mau kayak guyu terus bandara. Mas Rene. Mending kok sampun ditotok kali bandara mending. Tidak. Tahu wong iki bahagia itu penting. Dino klenu tak. Malam ini. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkon kula lampu tresna katan gendan saking jebul Tak rewangi, tak pateni lairing tresno kang suci kasunyatan ento aku sliram bisa nyawiji. Yo kamu. Wong loro malah do ketek-ketekan ngono ki. Rene lho. Sok Ngereng-ngereng. Terus kene ketek-ketekan. Terus sing gede opo? King Kong. Mantan dasmu. Kok ini ketek-ketekan. Rumah kamu diberuk. Bro. kok ada King Kong. Ayo, Ayo, Mas kemana? Ucup, coba Mas Kanto. Iya, no, coba sih. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula anggon kula lampu tresna datan gendan saking jebul Tak enteni, tak pateni, tak enteni, tak pateni. nyanyi apa iki pateni ae besar dipateni ae kok Kakan membuli aku. Kula ngene iki kadusan tok sampean. Aku iki karena mburi kamu, iki tak enteni, tak pateni. Akan bully kancane. Ayo, oke. Yuk, ayang-ayang. muke apa Oke, yuk guys. muke Karepe muni musik karo oke. Tetes siji. Oke. Yo, munyuk. Yo, mari kita. Yo, musik sing. iya mas Kangen
Mas Joko Kedung Malang. Nggih, menika kula nyusul kalian Pak Lurah Edi Sumitra. Saha warga Kedung Malang teng lor panggung nyuwun lagon gedhuk sesideman. Nggih. Ugi nggih. Derek monitor saking warung Tombo Luwe Cikarang Jawa Barat Mas Jo. Pada malam hari ini yang menyaksikan di YouTube 3.000 pasang mata. Juga yang ada di TikTok ini tadi mencapai 3.400 kalau tidak salah. Ingeten Mas Kangko. Pripun?
Karena ini dunia digitalisasi sekarang sudah beda. Ya. Mula panjenengan itu ada simbiosis mutualisme. Kita dan diuntungkan dan menguntungkan. Ya. Nggih sebaliknya kita sebagai pelaku seni juga butuh napa menika secara konteks siaran langsung harus yang positif. Betul. Gitu Mas. Dan Nggih. kalau wonten ingkang dipun gantos-gantos jer piyayi niku kesanipun sok penasaran. Ya. Tapi kula panjenengan namung saged titip karena konsep pagelaran budaya ini murni budaya Jawa ya harus disesuaikan dengan apa atributnya budaya Jawa. Nggih. Jadilah konten kreator yang cerdas tadi Betul. budaya ini nenek hal-hal sing kira-kira negatif yang dipotong diri. Jangan mudah memotong berita hoak utawa berita bohong. Nah, niku. Nggih, menika ugi wonten saking Likming Kayen Kidul. Sugeng ngayahi wajib ugi. Assalamualaikum Mas Kangko, waalaikumsalam. Nggih, dari monitor Dwi Jolaras Indonesia Pak Marsono saking Madiun. Nggih, ugi menika. Sukses terus Pak Kangko, salam dari Diantoko. Yang saya utamakan adalah dari beliaunya menjadi Bopo Haji Sugiran. Nyuwun lagon Gerajakan Banyuwangi. Iki sing duwun Pak Haji Giran, Mas Joklitik Joklutuk. Waranggonone tasih kalih. Sing dereng nembang Mbak Cungpe kelawan Bu Dewi Kurniawati. Ya. Supon musik Mas Joro, ya. Gue ngetekne Bu Dewi kelawan Mbak Retno Cungpe, yo. Dwi Jolaras musik Indonesia.